Tiba saatnya dunia gelak dan tawa. Kesempatan pada malam hari ini keluarga besar Sari Budaya sudah datang beberapa aktor kondang. Satu di antaranya ada Cak Pendek, ada Cak Yono, ada Cak Warsito, pun tidak ketinggalan Cak Sopian pribadi. Namun kali ini kita berdendang bersama tembang, bersendandung bersama kidung, kidung Jenaga bersama Cak Katon. Halo bro. Yogone seragame biru, dagelane ijo lumut, suarane bejat pirang-pirang dino. Semira sak lurune ya. Oh dhuwur iki desane panjenengane Bapak Eko sing dadi kasune. Lah panjenengane Bapak Subur iku sing dadi kepetengane. Terus panjenengane Bapak Wangi sing dadi RW Pate. Cek koyok dalang tete. Lah panjenengane Bapak Pariade sing dadi ketua panitiane. Teking dalang purba sesa kaya dalang kang wenang esong kelir kupang gelaring jagat wayangku ero gambar paesana kota ero kayu cadono tutupero babu kawa cempolane rawus mungking asta keprakku panancale bantala kamarku Bathara Surya sumbune ro Bathara ayo saben malam Jumat ahli kubur mulih neng omah njaluk didongakno wacan Quran nadyan sakalimah lamun ora dikirimi banjur bali Brebes milih bali neng kuburan mangku tangan tetangisan kebacu tenan ger anak turunku kowe kok ora wirang padha mangan tinggalanku lamun aku bisa bali neng alam donya bakal tak ringkesi donyaku sing isi
ana tega kowe tenan marang aku neng kuburan tangisku pating jlerit neng kuburan ora leren sepiro abote yen fateka diucapke labung atiku bisa ngurangi kesagon biyen kowe sik cilik iki padha tak rumati bareng kowe wis gedhe kok njur lali bapa bumi ya wis pancen ngono saiki pendongaku wae ora bakal suwe kowe bisa nututi aku didik lek dikei soalnya wong salam perkenalan masyarakat lo dhuwur bengi iki seneng atine keturutan apa sing dadi karepe la duwe gawe jlameti banyulan jembatane ditanggapne lodrok sari budaya hiburane masyarakat kene tak akoni guyub tenanan la tuwa muda lanang wedok gak ketinggalan laluwe lek wektune duwe kegiatan masih bayar yuran jarene ora kabotan sing nomor 1 bapake minangka kasune sing nomor 2 teko RT lan RWD lah bareng padha nglumpukno wargane sing isine dijak njlametno rakyate masyarakat kene muga-muga akeh rejekine lah kuat slamet didono balak belahine ben keturutan apa sing dadi karepe jan bisa tutuk ngomong anak lan putune hitungane 1 2 nganti 3 lek rakyat sing bersatu padukuane mesti maju dadi wong tuwa
anak pola wong tuwa sing kepradak iku wis dadi tanggungane dadi becek lan olone anak wong tuwa melo ngerasa ono sing nyenengno wong tuwa ya uga kadang-kadang ono sing nyusane wong ibarat tendok sak petarangan netese ora apa mulane sampene dadi wong tuwa kudu sing jero kedunge umpama digudhone sing kuwet piye akire sirahe tetep dikondali pun ate dina pitu pasarane 5 wuku 30 taun roes ning yen iku ngono pritungane wong Jawa sampe nojo lali lan kliru terus digandhengen nopa rinten kelawan dalu lamulane sampean dadi wong Jawa aja nglalekno karo jawane maksude aja nganti ninggalano perhitungan abogen lah taun iki taun alif tanggal 1 wulane Sura dinane iku Rebo Wage iku lho pathokane wong abogen lek biyen sampean tau ngrungokno kidung aku ijabe manten saiki sing kate tak kedongno Pak masalahe wong boyongan bab pritungane wong boyongan ngono beda karo pritungan mantenan apa maneh duwe gawe sunatan kelawen tingkapan lek pritungane wong boyongan kudu mengkone naga taun la opo meneh naga wulan kelawan naga jati kaharang lho sak ben-ben 3 wulan sepisan Pak naga taun iku pindha panggonan mulane aja nganti lali iling-ilingen sing temenan
sasi suro sapar mulut naga taunduk etan panggonane bakdo mulut dumati lawal akhir pindanduk kedol anonging rejep ruah lan poso wis pindah manendukku mangkone dene sawal selo besar wis pindah nduk lor manggone lek wis ngerti manggone naga taun golek ana tiba becike boyongan lan pritungane siji pitutur loro demang kanduran telu satriya pinayungan papat mantri sinaroja limo iku macan ketapang pak terus sing nomor 6 nuju pati lah terus sing kudu digawe pak tepakno becike britungan contone mantri sinaroja utawa satriya pinayungan la iku ngono artine kajen kelawan keringan lan samubarang gawe bakal bisa kasembatan dene pitutur lan demangkan duren iki ojo nganti digawe sebab artine duka cipta sangsara lan akeh bebaya luwe-luwe macan ketapang sing nuju pati kudu bener-bener disiriki sebab ing tembe mburine bakal nemu belahi nyuwun pangapunten saderenge krana napa dalu niki kula kok ngedung permasalahan kidungan Jawa wong sakjane hajate niki lak syukuran gampangan iki metri jembatan kali metri banyu lah terus sing intine masyarakat mriki termasuk masyarakat loh dhuwur mriki kepingin sing isine ngeramekno desane nanggap ludruk sakjane acarane ajenge nanggap campur sari ning gandeng kurang 20 dina masyarakat niki kompake mboten karu-karuan sing intine digawe nanggap ludruk turah-turah sampai digawe njupuk syutingan pirang kakak cak katon lek mboten keliru niki enten 300 kakak kurang luwe mek cuma gampangane sing kaya rondo niki mboten tarik ditarik gampang-gampang nggih mek 250 kakak niku sing ditarik ana sing bayar 400 ana sing bayar 300 ya ana sing bayar 100 ya ana sing gak bayar keliru semoyo maksudnya niku sik durung duwe dhuwit mulai wis duwe dhuwit dikelopi manggane termasuk lek ngadaken kesatuan dan persatuan dan persatuan itu adalah kunci keberhasilan dan kunci kemenangan contone nggih kados masyarakat loh dhuwur mriki kamangka lho mek 250 kakak lah tanggapane ludruk niki lek mboten keliru 31 juta kok disuda pinten ngoten lho mek lah napa sebabe kula kok ngedung Jawa nggih bener wong kene iki mayoritas agamane Islam mek cuma tetep wong kene iki tetep nggunakno kawruh Jawa nggunakno perhitungan Jawa niki wae kula enten sing Mekas
tanglet dipeseni kali bapake Pak Kasun, tolong Mas Katon jenengan lek ngidung damel Jawa mawon sebab yang mriki niku tasik ngluri-uri budaya Jawa, tasik boten ninggalno kawruh Jawa, boten ninggalno perhitungan Jawa. Oh nggih Pak, nggih alon-alon wong kula dhewe niki nggih mboten patek saged. Pancen wong Jawa niki kaca pelek duwe pusaka. Pusakane wong Jawa niki telu cacahe. Niki pusaka sing paling ampuh sing ganok tandingane. Pusakane wong Jawa. Apa Cak Katon? Nami kula Katon ya. Apa Cak Katon pusakane wong Jawa sing paling ampuh? Siji, kena sing garani patokan Jawa sing asli. Nomor loro perhitungan Jawa sing asli, nomor telu aksara Jawa sing asli. Niki pusakane wong Jawa sing paling ampuh. Lah tegese patokan Jawa asli kena sing disebut Jawa aboge, ana maneh sing gawa Jawa, sing gawe Jawa asopon. Tegese Jawa aboge. Aboge niki minangka singkatan A. Taun niki taun Alif, tanggal 1 wulane Suro, dinane Rebo Wage. Niki patokane wong Jawa sing dimaksud patokane wong Jawa muncule taun Jawa sing pertama nggih niku taun Alif. Lah makane eling dan eling lek ana taun Alif mesti galengan taun Rebo Wage. Sing dimaksud galengan taun iki muncule taun Alif tanggal 1 Suro niku muncule bulan niku dinane Rebo Wage. Mari tahun Alif Jimawal Jedal Bewawu Cimakir Bolu. Lah lek koyo ngene iki Cak Katon, apa galengan taun? Nggih kanton ningali. Lek koyo niki taune lek wingane taun Dal disebut Dal Tugi, galengan taun Sabtu Legi. Terus sakniki disebut Bemisgi, galengan taun nggih Kemis Legi. Lah Kemis Legi niki mboten kena diothik. Niku paling landhep. Tegese galengan taun umpama duwe gawe nggih kudu disiriki lek dina Kemis Legi. Lah sadurunge dina Kemis Legi termasuk Rebo Kliwon niku lek iso nggih disiriki, ibaratnya umpet tengku sik loro-lorone. Kemis Jumat Sabtu, Kemis Legi, Jumapeng Tupon kaya ngeten niku nggih. Kemis Legi Jumapeng Tupon niku lek perlu nggih disiriki samu bareng gawe apa ae. Sebab niku kena sing disebut sangare warsa. Sangar niku angker warsa taun. Dadi niku taun sing angker. Lek perlu nggih disiriki samu bareng gawe apa ae. Contone kaya kate gawe omah, slametan, mantu lan liya-liyane golek dina liyane. Niku sing dimaksud pusakane wong Jawa sing pertama. Sing nomor loro perhitungan. Wong Jawa kate nggunakno apa iku kudu gawe perhitungan, contone kaya kate nanggap ludruk. Niki sing mritung nggih ketuane ludruk Bapak Miskam. Wis golek dina iki ae lek kate nanggap ludruk senajan paribasane Minggu malam Senin. Ning nyatane bareng kate nanggap ludruk dina Minggu malam Senin golek dhuwit ya gampang. Masyarakatnya yo bayar kabeh, sebagian yo no sing semoyo. Makanya lek tarian ngati lek langgap ludruk, lek ditarik sampeyan bayar, lek sampeyan gak bayar diomono karo lawake. Perhitungan sing nomor 3 pusakane wong Jawa aksara. Sing kabeh 20 cacahe. Ana Caraka Datasawala, padha jayanya mangga Bathaka. Lek diwalik ngotho Bagamanya Jatapalawasa, Tadakaracana. Niku pusakane wong Jawa sing terakhir, sing paling ampuh. Tapi kena apa? Lho sakniki pusakane wong Jawa sing nomor 3 kok kaya-kaya dilalekno, kok kaya-kaya ditinggalno. Apa? Contone ndek sekolahan SD kaya-kaya gak patek diulangno. Ndek nggon kula lho. Padahal iku pusakane wong Jawa. Hurufe wong Jawa, hurufe dhewe, darbeke dhewe. Bahasa Arab boleh digalakkan agama Islam bagus. Bahasa Inggris boleh digalakkan hebat. Tapi kenapa? Huruf Jawa neke dhewe
pusakane dhewe darbeke kok kaya dilalekno. Lho lek wis wong Jawa iki seneng marang darbeke liyan kak ngelalekno karo darbeke dhewe. Ya apa jange? Makane bener omahe wong tuwa-tuwa ngeten. Titen ana ngger besok lek jaman kuwi wis rame. Gela-gelo. Cina Londo tetep sak jodoh wong Jawa kari separuh. Betul. Sakniki ramene jaman wong Jawa kari separuh dulur. Mesti wong Jawa kari separuh kaweruhe, panemune, elmune. Ayo coba. Arek umur 30 tahun ke bawah sudah tidak mengenal adat Jawa kaya-kaya. Lho nggih. Lek cara biyen diarani wadi ditutup-tutupi, tapi lek sakniki madi, wadi, mani, maningkem kaya-kaya dilalekno. Lek biyen wadi ditutup-tutupi aja maneh-mani. Lah lek sakniki mboten. Wadi kok malah digeder-geder. Contone mawon. Lanang wedok ngumpul dadi siji. Budal sore mulai jam 12 bengi. Lah lek lanang wedok wis ngumpul dadi siji, lek ditakoni iki jarene kanca. Apa suwe-suwe gak dadi konci? Coba sampean pikir. Niki lho. Lho lek wong Jawa sampak ngelalekno karo kawula Jawane ninggalno panmuli Jawa. Masalah tenan bahaya. Contone koyo ngeten iki. Mangkane sampeyan cek ngerteni ya apa sejatine urip, ya apa dununge urip, ya apa jange besok, ya apa nasib wong Jawa. Sampeyan rungokno tembangku sing terakhir. Cak, gekno Joko Mlarat, Cak. Joko Mlarat, Cak, ayo. Halo. Tak nyekel aku cek iso goyang. Ayo Cak Tris Joko Mlarat. Musisi kena, gamelan kena. Mudi
dalam kehidupan, apapun yang Anda lakukan akan berimbas pada diri Anda sendiri. Malam ini sekian banyak partisipan yang ikut menyaksikan pagelaran akbar Ludruk Sari Budaya yang dibawa pimpinan Bapak Miskam. Malam ini mendatangkan bintang tamu yang pernah menjadi juara ASEAN di acara Akademi Dangdut. Siapakah dia dan siapakah mereka? Inilah Danang dari kota Banyuwangi, saudara-saudara. Ayo ndekno miki terus kita cekeke wis. Tak cekeke. Apa? Kopengmu dublek kon. Enggak. Kalau enggak kok teko kene kon. Sing tak panggil mang sapa? Danang Banyuwangi. Lah kok sing teko kota amal? Ayo, Wis kon ganteng gak tahu amal. sapa kondo? Ya kon dah. Dek genku dek Keranggan, Kecamatan Ngajum, Kabupaten Malang kono bangun masjid. Dek Keranggan. Tiap-tiap Sabtu malam Minggu panitia moro nang omah njaluk sumbangan. Mas njaluk bantuan kanggo bangun masjid. Gak ketang 20.000, Ndek, gak ketang 20.000, aku mesti bantu. Mesti amal. Kapan kon amal? Ya ben Sabtu malam Minggu. Wong Bojonegoro kapan nek muamal iki kapan? Ya ben Sabtu malam Minggu aku amal. Cari sapa? Yo anu gak tahu amal. Ondo telekom. Nah, aku gak tahu amal. Lho, kate garo wong aku kotake. Alah. Wong mbok kaya aku. Ono po. Sekali mlebu belen nang ngene masjid. Mesti aku daerah 500. 500 apa? 500.000. Wih, tidak ngerti aku sian yo. Mlebu masjid belen. Daerah 500.000. Metu tak cukup maneh. Kalau ikut tete berarti gak amal. Ngerasano kaya amal 500.000. Geng gendoknya anak kowe bendino kurang adano. Pantes kon. Lah kon tak golek pirang-pirang dino ki nang kok gak ono omah. Sampak 2 bulan aku golek awak. Karo arek. Enggak kene. Lho aku nang Jakarta ngono. Us. Ngomong lambemu. Wong sing gelek mangan Pak Petek ta lah. Dadi lek ngomong cegak menclek. Lho kon tak kandhani. Ya apa kon ngandani aku? Kon golek aku lek di omah gak ono soare. Aku nang Jakarta. Kok Jakarta? Keliru. Keliru karo Iki sapa? ngono. Karena mbok mude jare Jakarta. Lah iya, rono iku nang gone Jakarta iku. Jakarta. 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 Halo. Lah kon rono ku lha apa? Lho, ya melok kono, melok ndekemi lho. Halo. Dekemi apa? Akademi maksudmu? Lah ya iku angkat damai iku. Akademi. Iya campur golongane Saiful Jumail bareng lho. Kon plak-plak kae. Saiful Jamil. Lah ya iku. Terus apa nek? Sapa nek? Ono maneh is jalaiku. Nyanyi kon iso. Saimah bareng lho. Saimah. Lah ya iku. Saimah kon iku. Ya teko kono gak iso nyanyi percuma to. Nyanyi iso. Lho ya sembarang. Ayo, rondo kempling aja nyanyi rondo kempling. Ya iso ngono. Yo. Ngono sik kono lho. Boleh cecek-cecek aku mari gorgoi aku. Grogi. Tidak iya iku. Nyanyi rondo kempling. Lah cecek gorgi aku ini. Grogi. Lah iya iku. Apa sih? Gorgoi. Iya. Nyanyi gak iso. Tidak nunggu. Lah iso tak jak nang Jakarta kon. Jakarta. Iya. Ayo nyanyi. Ndas mundi Mbak Ayu ndas mundi. Lha lak wis lirana. Enggak ndasmu. Rondo kempling Iya jane sih iki. bener.
Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi? Ya Pak. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi? Oh iya, sepurane kan sito lali ini. Sepurane. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi? Katingaren rupamu wis kaya sapi. Katingaren tindak wae ora numpak taksi. Ya, Pak. Katingaren tindak wae ora numpak taksi. Katingaren tindak wae ora numpak taksi. Dewekan lawangmu kok ora kok kunci. Timbang nganggur aku ya gelem ngeloni. Kliru. Timbang nganggur kula purut ngancani. Iya ya. Diwuru ki wis teko Jakarta kok goblok. Ayo. Timbang nganggur kula purun ngrencani. Kleresan Mas alias kebetulan iki bener. Belanjane kata rade kabotan yen purun enggal-enggal ngrencangi tekan ngomah mengke kula miki. Tekan ngomah mangke kula opahi. Iya sepurane sito lali aku sih. Tekan ngomah mengke kula opahi. Sopir pintere golek kendaan. Ya apa? Tobel wong legan golek momongan. Oh iya, sepurane situ lain. Tobel wong legan golek momongan. Niki blonjo napa Mbak? Yu badhe pindahan bener. Ampun gelo, ampean ampun kuciwa, najan kula rondo, mari dicacak wong limo. Maksudnya mari dicacak dirabi lho. Oh dirabi wong limo. Dirabi wong limo. Ya wis tali kotang. Ya iso kan? Tali kotang cacahe. Sembarang ya iso wis teko Jakarta kok. Tali kotang. Cek mbiyen kae wis tak tukokke wujud pentil. Cuk, Wujud pentil. jare tali kotang. Lah yo wujud tali sak kotange. Ya, Pak. Wujud tali sak kotange lho. Ana taline ana kotange lek gak ana pentile ge ngotangi apa? Tapi enggak ngono lagune. Lagune ya Wujud tali sak kotange. ngono ah. Dek mbiyen kae wis tak tukokke wujud tali sak kotange. Saiki nela kok malah tingklang sikile. Ilang sak slirane. Ya, Pak. Ilang sak slirane. Ilang sak slirane. Lunga menyandoli. Lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari. Apa pancen kowe wis lali karo dek kuwi? Sarung. Maksudnya biyen aku jek pacaran lak jajanan Surabaya ah. Lah iya nang nggone Surabaya kono. Anu arek wedok tak tukono kotang sak taline lah terus arek wedok nukono sarung iki lho. Lunga menyang endi tanpa pamit nang ngabari. Apa pancen kowe wis lali karo dek? Lho
Nuwun sewu. Lek jenengan bobot nggih sampean sambat. Kaya gaten rupan. Ayo nyanyi liyane. Ayo. Bareng iso le wong aku lho ton sak keluarga iku wong seniman kabeh. Wis nyanyi Sidorondo. Sembarang wis sakarepmu ya. Iso nyanyi Sidorondo? Lho masih gak rondo ya iso. Iso tenan. Iso. Sidorondo wis. Kasido. Sidorondo. Ora sido. Sidorondo. Ora sido. Apa enggak sido? Wis dipek ngatemin. Judul lagune ku Sidorondo. Ngono lho. Judul lagu ah. Iya wis sakarepmu. Biyen tapi kon iso ah. Ki duet to ya. Duet nyanyi wong loro. Maksude? Yo, maksudnya nggih Purwokanti. Dadi nuku. Iya. Gawe Purwokanti. Purwokanti ya kowe. Kayak sinden iki kok. Ngene lho. Lek ngarep A mburine A, lek ngarepe I mburine I, lek ngarepe U mburine U. Iya wis. Iso tenan? Iya. Kok sine lho. Brambang saksen 5 Berjuang bangun negara. Oh. Brambang saksen 3 Berjuang yodo bersatu. Tak bener sih. Brambang saksen 1 Berjuang unggal nyawiji. I. Brambang saksen sak tomblok. Iku ngono Brambang basa. Kendi ana Brambang saksen sak tomblok. Bangsalane sing penak. Sakarepmu Brambang saksen 5 berjuang bangun negara. Lha penak. Brambang saksen 3 berjuang unggal bersatu. Abang biru sak botole. Bapak turu ketok kon ayo. Jorok kapan? Lah iku mang kate jorok. Kancamu naon nyanyi dibungkem. Lah jeneng kate jorok. Sapa yang jorok? Ayo. Saka. Apa? Mu iku lek guyu. Wah, sampak ngono. Aduh. Ayo. Nuwun sewu sampean pempesan ah, Bek. Kok sampak weh. Ayo, abang biru sak botole. Ayo. Jare jorok. Ayo. Bapak turu ketok kon jaba. Bapak turu nggih amben balik. Selambune buka, lawange buka. Bapak turu ketok kon jaba. Itu lek ngene kon. Lah penyair. Gedung. Pendek. Dalam Pendak putrane sinten? ibu Sampun sekolah. nang kecil. TK. Nggih, Nek sekolah nggih sangu. sewu. Tampil tumbas nopo? Mimi Es. malai pilek. Mimi kopi. Darah tinggi. Lah mimi nopo? Susu. Biyo susune sapa? Susune bojomu. Tak dendu te tak dendu. Tak dendu te tak dendu. Tak dendu te tak dendu. Cepo ami. Belayang kuku. Siang makan nasi. Kalau malam minum susu. Cucu prawan. Angele gak karuan. Cucune wong tuwek. Disedot ora kena. Apa ora kena? Banyune wis entek. Sebabnya apa kok entek? Sisis ngelinting kok disedot. Oleh sing akeh susune, banyune. Iya. Tak dedung te tak dedung. Tak dedung te tak dedung. Tak dedung te tak dedung. Cepo ami. Belayang kuku. Siang makan nasi. Kalau malam minum susu. Cucu rondo. Ya enak, ya lega. Sebab lega. Bolongan lombok. Lambemu kon. Apa? Kalengmu. Apa enggak? Bolongane Kon ora bedane perawan karo rondo. bedane apa ayo? Bedane perawan lek perawan iki durung tau anak-anak. Yo. Durung tau nyusoni. Tapi lek rondo Terus anak 5 wis kulino nyusoni. Bolongane penteli ombok. nyanyi Sidorondo. Sembarang. Tapi awas lek kliru ya. Iya wis. Kaplok kon.
Soalnya cuma nggak semayaran loh ya. Sakarepmu teko jarak kata kok. Sampai keliru. Oh, sampai nggak ngurus. Podo taskone. Aku marne cah iki. Biyen mula sliramu wis tak kandhani ndeki. Ayo. Golek bojo sing kuru tuwek ben cepet mati. Jane mang ngejaki. Tapi masalah sing penak. Nek ngono. Ngene lho. Mosok biyen mula sliramu wis tak aturi tolek bojo sing tresna welas sejati ngono lho. Iya. Iya. Biyen mula ndek sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresna welas sejati. Golek bojo sing tresna welas sejati. Golek jane kan ngono. tapi aja terus ae. Ayo dibaleni kok ngarep. Biyen mula ndek sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresna welas sejati. pungkasane sliramu digawe lara. Iki buyar ludruk sesuk dibayar piro. Ajare ini Ya tapi aja ngono, aja nyandak nang ludruk ngono lho. arep apa? Ya wong sing biasa ngono ae lho. Iya. Iya sakarepmu wis. Lek kondek dadi wong pancen kebacut. Ya gak kebacut ton nek sampe iki kok dibayar titik ancen gak nutut. Durung. Masih nggak nutut dek tapi kon jojok prengat-prengut. Ayo. Tapi lek panitia gak gelem nambahi ya ngur tak pilih gelut. Ayo bongko kon. Aku ada. Omahmu iki Skor Kidul kono. omahmu ndi? Berpelus pinggir Skor Kidul, Kecamatan Gedangan, terus mangrung wilayah Indonesia kota suwe lho. Padha doe masuk ke Keranggan desane kejamatane Ngajung. Ayo apa gak isore Gunung Kawi. Lah iya, lek kan trimo dibayar titik ya trimo, aku gak trimo iki. Ojo ngono. Ngene lho, Dek. Kabeh mau kudune disyukuri. Ngono lho. Tak syukuri ton pokok panitia gelem nambahi. Kowe lan aku, Dek, muga-muga dadi jodhone. Lah, Aku ra kere. apa? Wong genah karo aku karo kowe padha lanange. Lanang karo lanang kok jodoh. Mas te jodoh nyambut gawe, ngono lho. Kok jodoh nyambut gawe? Iya. Nyambut gawe bareng Ngono. karo hasil Dia digawe modal ngono lho. dibagi wong loro. Bagi wong loro. Ngono kuwi ana gono ginine. Ya ono. Ya lek ngono gonone melok kon ginine ae melok aku. Oh, kon kocok. Mesti kono gini ku warisan iki lho. Oh, warisan ah. Iya. Iya wis. Oh, ngomong karo kondek, tak reken ngomong karo arek gendeng. Gak kira entos. Masih gendeng tapi aku lak pancet ganteng. Lho lek wong kene lho ndek ro kabeh, lek katon iki lho pancene ganteng. Kowe ganteng mulakno bojomu bolak-balik meteng. Anak wis wae nyengkel ae. Lah apa sehat? Gak pejat koyo. Lho, gak kira lek pedho sehat ta? Masih meteng le, iku ya bojo-bojoku dhewe. Ten apa kon? Gak kira entos rek kon ayo. Gak kira entos. Lah tapi kok gak isin karo anak putune. Ayo, lek kontrol le bojoku meteng apa sebabe? Gak kira entos, gak kira ro, kon gak kira ro. Lho, gak sebabe ton lelemu iku mati lae.
Lele kali ndek iku jenenge lele lokal. Ayo, al, ayo. Ndak kira itu se alon, ayo. Tutupe bokong sak nang ngarep iki jenenge suwal. Pangite. Mati kok jeneng kata janyu. Nyambut gawe ngene iki ndek lek ana kerene kenek digawe modal. Ayo. Muga-muga iki engko karo panitia gak dibayar sesuk bojomu ra nguntal. Nguntal ae wong bojoku gelem trima apa anane le. Ayo. Aku ngerti ton wong bojomu ngono elek atine. Tak kira elek atine buktine Mas tak blonjo titik bojoku ya gelem meneng ae. Tapi lek kok tinggal ngoton bojomu ngrabak tanggane. Ojo dicemek Mas. Ayo Mas, lak dulu Mas. Ngejakmu sapa? Elek-elek bojo kon. Ayo. Ya aku tak mau jenenge bojo. Iya, iya. Ayo Mas. Suka-suka nongkrong di pinggir jalan. Suka-suka joget di pinggir jalan. Ini tahu bukan sembarang tahu, tahu mateng kabeh nenem. Ini penuh bukan sembarang penuh, penuh ganteng, anjene ganteng. Suka-suka Nyanyi di pinggir jalan. Suka-suka nongkrong di pinggir jalan. Ini beton bukan sembarang beton, beton ganteng dicampur tomat. Ini katon bukan sembarang katon, rupane ganteng mantune camat. suka-suka joget di pinggir jalan. Suka-suka nyanyi di pinggir jalan. Ini kaplek kan sembarang kaplek, kaplek ireng jagane kaplek. Iki pendek kan sembarang pendek, salah lah iya dah. Lale aku loh ya, ini tahu bukan sembarang tahu, tahu mateng kabeh enem. Ini benuh bukan sembarang benuh, masih kak ganteng panjen ketoke ganteng. Iki suka-suka. Suka-suka. Ini beton bukan sembarang beton, beton ireng ya, dicampur tomat. Nah, ini katon bukan sembarang katon, rupane ganteng mantune camat. ayo kon. Ini gaplek bukan sembarang gaplek, gaplek ireng jangane kates. Iki pendek
bukan sembarang pendek. Salah ganteng Koyok Dares. Suka-suka. Lagu iku ya, ini. Lagu iku aja dirusak. Contoh lagu ini keset-keset itu. Kaset. Iya tuh mana itu. Apa sih kan ngomong? Kaset. Ya, iku api-api. Kan lagu Bang Toyib gak kira iso. Kan Bang Toyib iso. Iso. Ya, Bang Toyib iso. Aduh. Iso. Ya apa? Suka-suka. Bang Toyib, Bang Toyib. Bang Toyib, Bang Toyib, penekno blimbing kuwi. Bang Toyib gondolmu. Oh, anak lek Sriwuning aku iso. Sriwuning mustika tuban amat banyak. Lagu campur sakri. Campur sari. Ada yang gamelan anu digabung sama musik. Seta. Panitia kene kok nyeluk dagang gendeng kabeh ngene. Lho, ora iki lagu. Lagu. Ora kaya ora komplain kok wis ora. Iki sing aku sing Sri Minggat. Ah, Sri Minggat. Sri, suaraku jan kaya Nabi Daud. Suara Sri. Ya. Dian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaya Ustad. Ustad. Sing drama-drama itu. Ustad. Iya, Ustad. Ustad. Iya ya. Sri, kapan kowe bali? Lah iki lho bener. Kowe lunga ora pamit aku. Jarene nang pasar pamit tuku trasi nganti saiki kowe durung bali. Sibuk Nyanyi ku sing jujur ya. oh ya lali ya. Ayo. Ku coba melempar manggis. Oh, cara iki. Manggis ku lempar, mangga ku dapat. Ku coba melamar gadis. Gadis ku lamar, janda ku dapat. Ngono lho. Ya. Iki piye jamane jaman edan. Tuwek-tuwek kok dawa buntute. Rabi perawan. Perawane sing akeh wulune. Dah perawane yen bengi nangis wae. Marga sing tuwek dawa buntut. Wis awak dhewe lek jeneng katon benu pendek gak iso kesuwur. Gak iso. Temenan gak iso kesuwur. Tak pindah, tak le jenengmu. Kau bukan katon lagi. Namamu segera ku ganti. Biar gagah, biar seksi, nama katonku ganti Ria Kamandanu. Zaman tutur tinular, saiki diungkap maneh di TV-TV. Aku tak ganti nih. Aku bukan benu lagi. Namaku
biar seksi nama penuku ganti Ria Kamandanu dulure Arya Dibangga kau bukan pendek lagi namamu segera ku ganti biar pendek biar seksi nama pendek ku ganti anjing gila. Anjene kon ojo kok ganti ata. Apa? B. Gedin B. Kono. Kau bukan pendek lagi. B ya. Namamu segera ku ganti. Biar endek, biar cebol. Beri basah wis kaya dhewe kaences kae ya sakarepku yo takon ya sak senengku apa B aku bukan pendek lagi namaku segera ku ganti tampan biar seksi nama pendek ganti bajingan ya apa bajingan ini gimana tak ku bukan pendek lagi namaku segera ku ganti biar tampan biar seksi nama pendek ganti tentara kok tentara ya we salah nadane kok ngene kon tentara kon tak ganti C ya C iya kau ngono lah cek anu ya kau bukan pendek lagi namamu segera ku ganti C lo ya C ya biar gagah biar seksi nama pendek ku ganti C celeng mogok nyanyi di rumah kuping kok sepet gak enak ngono ya mesti di rumah kuping kono tuh nyanyi di rumah irung nyanyi sing penak ngono joget bareng lagune slow rock iso apa aja ayo lagune 1 2 3 4 malam ini saya akan membawakan sebuah lagu mencari-cari. Oh iya, mencari-cari. Lagune, apa kok dikru? Lagune. Aku mang ngomong apa? Lagune mencari-cari. Mencari-cari. Oh, iku mencari-cari. Jawane apa iki? Lah ya cek golek iya. Wis lek anu aku iki nyanyi. Lagu bisik-bisik. 1 2 3. Iya.
apa belakrak ngono kok niku. Lagu. Loh, kaya lagu ini bisi-bisi. Bisi-bisi. Angkatmu ya apa? Roro lapo. Bisi tetangga. Siapa ngomong tetangga? Lagu bisi-bisi. Itu bisi-bisi tetangga lagu. Duduk. Ngawur. Aduh, pirang tahun kupluke pendek ati Mbah. Bapak iki mari rezeki yo. Dikonang dukun iku rasane. Lah tak setrekno nang jam. Lho iki lho, rokok sempurna. Sempurna iki lek sing ditak iku jenenge Ji Samsu. Terus ora Ji Samsu. Ji Samsu apa? Ji Samsu putuk tunggale rokok kuwi lho. Lho iki Ji Samsu. Maksudnya Ji Samsu? Jiwaku sampai di surga. Waduh, aku rokok aku 76. Oh 76 rokok wong goblok. Lho kok iso ngono kok karane? Lho sing apik ya Ji Samsu ta. Lho 76 ya apik. Lho loro telu papat naik. Ya. Lekmu 76. Kon sekolah enggak biyen? Sekolah. Nek mari 1. Ya loro. Nek mari 7. Ya 8. Lah kok 76 wong goblok. Alami, ganti alami aku saiki. Aduh aja. Apa? Aku lagi miskin. Lek lagu rokok bentul. Ero iki. Benur. Apa? Bentul benar-benar toleransi. Lek arjat aku ro. Apa arjat? Aku rela dinodai asal tidak hamil. Gak iso meteng lek kono nyene. Lek minak jinggo aku ro. Apa pinak jinggo? Piring enak janji ki monggo. Iki kok pakai temen lek. Sing di surate sing di. Oh iya. Iki lek di Sumatera iki jenenge duduk budakan duduk Apa? Karang. Iya gudang karang. Nek iki kan anu apa? Inter. Oh iya. Nah, tapi lek di kono duduk Apa? GP. Bagus Apa GP. GP? Gudang garam pendek GP. Oh iya. Nang Sumatera kon iki nang Jaraka tok. Nang Sumarta ngono lho. Kok Sumarta ya apa sih kon ngomong? Lah iki nang Jaraka tok. Lah kon gak cerono. Sumatera. Iya Sumarta. Bukan pisan-pian. Wes. Sampai tak wacane ya. Iya. Ludruk Sari Budaya. Iki prayu jenengane. Aku golek kokone. Sisi. Kon terus seneng aku. Karis, aku njaluk nggih. Oh. Kon grendel. Ludruk Sari Budaya. Ono iki bagi aku iki. Aku gak keduman yo. Lho gak keduman tak jemplu. Ayo beruntung. Ayo. Lah aku kok kalah sih mbek derek. Kalah eleken. Pajak. Mergo goblok iku. Goblok. Iki ate dibuka pendek. Apa? Iki ate dibuka pendek kayak sukan. Lah iki. Kok ate dibuka pendek? Ojo buka tendek kon niku. Apaan? Ate kok buka Kene lakon niku. Lakon nek kono mesti ae. ini yang neki. Yo ngeneki. Lah kok nek kono. Lah ayo ini. Apa aja? Oh. Oh, adikku. Ayo. Aku mah guru omah lho ya. Ludruk Sari Budaya saking Bapak Slamet Kampung Kidul. Oh alah, Pak Slamet ya Allah. Kamu kita aja Allah Pak Slamet. Kak. Nendi lagu Ibu apa iki? Ibu Punar. Ibu minggat. Ibu Punar satu leyeh-leyeh, dua bojo loro. Harus dilayani, gak dilayani. Lele tak layanane. Oh kok layani? Iya saiki wis. Saiki iso tenan. Iso ah. Lah apa sih kok geger ae kon iki? Kita enggak?
Mamolo Wasno ta Wasno. Wasno. Dari Pak Janam minta lagu Bingung Atiku. Bingung atiku Bu Sibuk. Wes Dari Bu Yul. Dari Bu Yul minta lagu lagi kesengsem Dukun Asmoro. Bu Yul lho ya. Roh. endi? Ngono lho. Ngono ndi? Ngono lho. Ngono ndi? Ngono lho. Kono wae kono. Tawang Onok Lintang Pak Jani Sembur Kreco. Sumber Kreco. Kok sembur? Sing nyembur iku pendek, praene kaya ula. Ilate ngepang. Kalau tidak dilayani di bubuk brengose dibubuti brengose. Oh, cak pendek kan brengos sing brengose kontok. Iki dari ketua panitia. Iki Bapak Sai minta lagu Orali Bokong Semok. Orari maksudnya. Iki ya padha permintaane panitia orari. Sing isor iki nyok iki. Wis diwaca lho. Urung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Surat ini harus diganti dengan gending Samirah dari saya Bapak Rantah. Bapak Rentah Mangun Rejo. Aduh, Rentah Mangun Rejo jian gak kenal aku. Cukup sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Buyul minta lagu kesengsem Dukun Asmoro. Iku dhisik cek dilayani bareng-bareng layanan Orari sih. Ya. Ayo nyambut gawe wis kae rokok. Orari. Oh iya, orari, yes.
sowan menyang kutha gedhe iki loro duwe nang Blitar nani kuning kang saking bukit swara kurang permana ing wasis pijer ngincangake halis lelo terus tresno sesideman putra liwat ngincangke alismu ketuku anandang rasane atiku wis lingser Joshua aku isih mampu ngladeni sholatmu Jung saterupu urip ana kutha gedhe kuwi tak tukoke pinjung satwa kata rupu ambek layani masai
aja ngalih entenono critane